langsung paran kampung kan yang ing pangesti muga-muga sakumule awake dhewe sampo kanthi srana tembang anggur iki tansah siningkur marang kabukan siningkur marang mala trimala ing desa iki mung kari caket marang katentreman kaluhuran kawibawan kanugrahan sakutuhe tumrap warga kene sing bengi iki padha rialatan ya kuwi nganani bareng-bareng syukur kanggo gawe acara panutup ing acara sadurunge bengi kan Petro rumangsamu ngomongane wis yo ngantuk ta rek kok iki agek bubar wae yo Bang, kakak iki sik sehat-sehat. Kaki ketoke merem ning sejatine kok. Cacet. Ya, kok cacet. Nek ya piye? Nek ya iki umume padha bae. Alah, kae iki kocak ngono. Nek cacet iki gage. Kalane ana dawuhku kuwi enggal tumandang padha makali ya. Contone sapa? Ya sing gendar kuwi. Kuwi dulurku. Aduh budakan, bingung sebutane. Wong kuwi pujaga. Angkata nang kene putra seswane sing padha melu rialatan nang kene ndokah. Pinter nang kok. Lah ya pinter lho. Langane sapa? Langane sapa? Ayo sapa meneh. KGBHK. Kanjeng Gusti Haryo. Kawan ana mulai kowe kudu sing ati-ati kalane ora ati-ati aja takon sepatane kowe nah kok ora ati ngono apa sih karo sepatane iki ora mandi aku wis arep mbak Maya iki takon kaya karo panjenengan Mas kula paring kakak juga ayak. Alah Mas nek kula niku duwe rakal ayak nek kula laris. Kuwi ngandel ya. Ayo kawan-kawan semuanya. Masih
siap berkonsentrasi dengan berkesnya malam ini? Oke, kalau begitu. Bagus deh. Apa ini? Ibu Waranggono masih pada sehat. Yang pasti cuma netranipun itu kabar kalian itu kita ikut kader mawi jendil rek. Ya sekarang ini mati ayah kok kok jadi orang mau makan pensak dulu. Karena wae ini itu sok sakit jagoan aku ki dong nabur. Aku iso memaksakan. Sebabnya aku tanpa ketegasan malam ini aku sesuk dunek-dunek deh. Nek sapa? Ayo kawan-kawan sejati itu. Ora kok dalan kok direk ngono. Iya, iki saiki menang. Ayo wes nang. Ini ora wani banget gak kuaya. Kaya jambu mente kasih nang isor. Apa orang ana sing kasih nang isor? Ana ora ora. Ya. Jadi kadang kalau suka budaya sih paling lingkungan suka banget kalau nanti lah bisa dipiyak kok ya erok nanti serangan gini ayo kudu dong di tenagaku ya tak kenang kene so bisa kok tenan ku bisa podo ini belum tak rantangi barang keperang tak bawa kabar mbok kowe iki do menghargai aku apa? Oh, berarti kok menawa kekandel iki apa sistem? Wah, iya itu ngomong ngono. Ya. Aku wong gendeng apa ibu cuma joreng. Iki gandeng karo wong telu tuwa aku dhewe sing paling nom. Luwih becik kowe sithik. Aturake apa kanggo sarana tombo saya para panitia lan bapak-bapak iku padha makarya nang kene tanpa ana bapak-bapak panitia karo sing godhong wetang karo sing asah-asah gelas lan karo ana sing adang kok. Oh. Lakon sesuk kowe ora musik. Sing iki awake dhewe iki tetep konsentrasi penuh wong mergone awake dhewe nang kene dipakani ngono. Aja sak karepmu dhewe rek kowe. Itu masalah malah kayak panitia kok begitu. Loh, aku tuh ada panitia kok iki kampung. Lawas satu bang, nah ini tercampur sing gampang campur, sing bulan campur, sing rebak campur. Wow. Nah ngau nang dunia. Siluman berita. Sing nendang suaranya banyak lu ajas aduh siapa ini aku nanti lagi sidang suara aku kalau aku tak kon amat sipek kok lihat kantongmu jadi yang bersih kira-kira tipes lambene kerep unek-unek ke sing lanang lah aku nek bang jatuh ini tak pati terus yo Ibu Intan mantan kita Ibu Cita tralala Cita macan tutul boleh teruntung pokoknya Cita tahu lo bilang aja kita lihat macam kalau tuan bui macam itu pakai lo minta cita oh ada oh berarti ramah ya pun bentuk itu tuh yang tak enak oh tangan ini sepi tak
Itu pakainya astagfirullahaladzim ya Allah. Bener wae. Ini dong ayo saking penak sajose no soalnya kuwi sekolah suwe bang 9 tahun kok ora langsung kalku 9 tahun elok tenan kok pakai pokoknya duwite rantak-rantak go bakal terus apa aja mergo saking mudine kaiku aku gak kowe tetep pulang ngene-ngene aku bali iki tetep pulang ngene-ngene ono aku gak mau enggak nanti ya cek jamboro santai kayak aku perkara tuh nang dhewe sak mikir Belakangnya itu tak marah sekali ya begitu. Jadi ini semangatlah sama-sama. Wajib. Ojo aku kuwi kan kaya. Aku ngrana kanca
Sampai cerita tentang suasana serius suara semua. Oh, ahem, kayak kedengar-dengar. Apa meneh kan kareng kowe ayo sijine ya tak nyuwun saiki sijine. Wong mati kene mau gak dikon kok. Jajal yo rene. Badala. Kabeh kabeh badala. Badala. Begini lho, apa tunggu. Ayo ngomong karo ibuan kono iki lho. Sak niko ngarep ngono. Ninguk dalange kowe ora. Aku kae kebean. Aku kae kebean. Apa niku ngomong? Nanti aku sing kleru persepsi karo rasamu. Ayo kita. Dialog barang orang meneng bae tombo ngantuk. Kowe kok pira dina ngomong. Oleh tobat. Sing arep ta iki wae. Ada kayak apa? Ayo. Wah. Ditarik tuh guys. Lanjut. Ngambil ya potong adet ya. Nuwun kesayangan ya Pak. Kesayangan. Kowe sayangi siapa emang iki? Saya bojo. Bojone mau kesayangi wong laki. Ora yo. Oh iya ngerti aku. Sesuk tak jawab nang ngandel. Ayo ngandel. Oh, kenapa iki Pak Dalang? Ya. Ojo. Tuh tak dablok. Aku tidak